orang masuk surga atau masuk neraka itu memang sudah ditakdirkan apa enggak sih? Nggih surga lan neraka niku diciptakan dateng Allah menika nggih untuk umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surga dan neraka itu sebenarnya untuk manusia kita niki mlebu neraka apa mlebu neng surga. Lah niku moko enten rahasiaipun Allah maringi ayatipun nggih termasuk syariat menika. Sampean dikengken sedekah, sampean dikengken ibadah. Lah niku maka panjenengan ingkang nglampahi kebaikan napa ingkang disuruh dateng Allah melalui syariat meniku nggih mangke panjenengan diparingi ya mbok senajan tulisane takdire sampean mlebet neraka. Ha niku eco nggih. Eco panjenengan mudah mawon napa sih surga niku sing jarine sora-sora untuk memasukinya. Sing jarine ngene, sing jarine ngono mboten gampang. Cukup sampean jujur. Cukup sampean nglampahi salat umum menika wajib lan sampean sedekah. Cukup sampean saged mlebet swarga niku. Lho nggih. Cukup niku sampean diparingi swarga ten Allah. Wis gak usah akeh-akeh cukup sampean sedekah ten lare yatim piatu mawon. Saged sampean mudah. Krungu adzan sampean salat. Nggih. Jujur sampean. Cukup niku tok mboten usah sakti. Mboten usah nambah-nambani wong. Tapi lek sampean diparingi kelebihan dateng Allah sewaktu kehidupan ning donya niki wau sampean seneng sedekah, ibadah sampean nggih mboten bolong-bolong sampai sampean diparingi kelebihan dateng Allah nambani wong sampean nambani mboten napa-napa asal aja ngregani gawe nulung. Nah niku nggih mudah mawon sampean masuk surga niku lek surga nika bentuke mboten enten bangunane. Mboten enten bangunane. Surga niku kados hamparan luas sae kados taman sing nggih indah-indah menika. Mudah untuk sampean capek. Tapi kalau surga kubur menika nggih enten bangunane. Sampean seneng sedekah, sampean seneng ibadah, sampean nggih nglampahi kejujuran menika moko panjenengan pecah ten kuburan meniku enten bentuke griyane panjenengan nggih termasuk amal-amale sampean dengan amale sampean niku wau. Nggih lek kula ngeten nyampeaken ten panjenengan kula kengken bayar titik-titik urunan titik-titik napa. Nggih surga ten kuburan pun kula tedhi ten donya niki moko kuburan ten kuburan kula mboten enten bangunane. Omah kula gedhek. Atas-atas niki aja polai sing wong kaya ngene jarine ahli surga. Ngomong surga gak iso nerangno surga. Gorowan berarti kula nggih. Tapi niki elmune hakipun Allah sak benere. Dados sampean ibadah ngalor ngidul menika lek tujuane hak krana Allah nggih mangke nggih berbentuk bangunan ten lebete kuburan meniku. Lah niku surga kubur. Lah niku nggih. Lah lek ten neraka ya napa? Ten neraka niku enten bangunane. Enten bangunane kados hamparan lubang yang penuh dengan api tiada batas. Moko sampai saat niki neraka niku mboten enten penghunine sian. Nggih mboten enten. Tapi enten benda ingkang ageng kados lempengan besi saking jerone dugi Siratal Mustaqim sampai melihat ke bawah itu ada benda yang seperti besi. Kenyataannya itu wageng besar tapi ketinggal alit. Mudah sampean cukup sholawat mawon, gak usah pejah sampean pun diparingi neraka lan surga. Napa panjenengan ngaos-ngaos winginane mboten diparingi semerap. Nggih sampean tangletaken ten narasumber ngalami napa mboten?
Lah niku. Maka Allah pun sanjang, sapa lek urusan keimanan tanpa berbau duniawi, apapun yang kurahasiakan ku beritahukan kepada orang niku wau. Jadi ku wau gampang kok. Lah lek neraka niku tasih enten bangunane ingkang lubang yang tiada batas, isine geni tok. Mboten enten tiange tasiat. Lah niku nggih. Niki wau Mas Wahid, Takdir surga takdir neraka. surga dan neraka. Takdir niku pun dituliskan dari ten Allah di Lauh Mahfuz sana sebelum panjenengan jadi manusia yang diturunkan ke dunia ini. Sesungguhnya sudah ada, tapi mboten semerap. Krono kita niki nggih niki ngaosing mek ngeten-ngeten tok, melu-melu tok ngalor ngidul tuwas rame. Akhirnya urusane sampai dimanfaatno untuk belani sing duwe jamaah iku mang ngedekno partai. Niku sampean akhire dimanfaatno oleh iku. Oleh duit 50 senenge auzubillahi minasyaitonirrajim. Mari ngono tak akal maneh. Sampean besok meneh bulan iki tanggal iki ana acara nang kono. Numpak motor oleh sego sak kotakan, tapi sampean bayar duit 50 dijaluk maneh. Gak krasa sampean niku nggih. Atos-atos panjenengan. Cukup panjenengan nglampahi ten griya mawon selawat mawon mangke panjenengan diparingi semerap ingkang tiyang ahli-ahli surga sing sak temenane. Senajan boten pemimpin agama, sampai nanti diparingi semerap piyambak. Enten makam-makam umum ten daerah sampean niku sampean ditadosaken saksi bahwa dia adalah ahli surga, tempatnya ini tempatnya itu. Moko panjenengan lampahi kelakuan itu yang niku wau. Oh iku tanggoku biyen seneng rumat arek yatim piatu, seneng sedekah nang sekitar-sekitar. Moko sampean contoh niku mek gampang ngoten tok. Mboten usah sulit-sulit sampean. Niku, oh iku biyen narasumbere Asirul mati saiki digebloki ana jerone kuburan. Ya aja dicontoh. Nek sampean contoh ya akhirnya nggih sami. Niku nggih mudah untuk diberitahu rahasia-rahasia Allah niku tentang takdir yang sesungguhnya. Nggih pun semerap nggih. Termasuk kula didadosaken saksi Yai Ghazali Cak Gadung menika. Walaupun makame kados lemah biasa, walaupun kados mboten enten sing ngreken, tapi Yai Ghazali Cak Gadung menika ditempatkan oleh Allah bangunannya istana kayak istana merdeka niku. Nah niku enten beberapa orang yang menjadi saksi termasuk insyaallah Pak Soni ingkang dinas di Makmil Surabaya menika nggih termasuk koncoe Mas Herman, nggih termasuk koncoe Mbak Yuli menika niku tentara. Nggih kelampane kelakuane sak bener-benere niku Mas Soni sehingga dipertemukan Yai Ghazali bertempat tinggal di istana yang megah. Walaupun makamnya ya kados umum-umum menika. Mokoh takdir baik, takdir jelek menika kita mboten semerap, mung diparingi kesemerapan datang Allah melalui syariat menika nggih niku wau. Cukup sampean jujur, cukup sampean salat wajib menika, cukup sampean sedekah pun selesai kabeh. Pun nggih niki mung ilmune ketetapan yang ditetapkan oleh Allah ternyata bisa berubah oleh perilaku manusianya. Kalau baik nggih angsal surga, lek ingkar datang Allah nggih neraka. Cukup semata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.